cinarita kakang ali makabocana maka isun satune ingin dimiskin sultana kan kekasih sultana maka isu nanti minta dening sang Prabu tinuy magkabayang sawang kuning nagari lawan mo mancanegara kaliwat suki luwih temane semangata lanawan tuwan tukane arep terkena sorok maka ujar isun bener tenan salah yang gaos indahmu kabeh pangus ngisun miwat dening semuhid genopan anak ikayat kegopingan sadawina di saking esek kekaling kang mulia kang agung-agung karone gunang kakasipun napangarok siamar kemani lawan siamaran bazazi kaniamu sanay sunna merasa semudin den natakoni dening wong lanang maka si wong kang tatake tunda pasabab tuan ingaranan murid ing perwakane seatul qadir anu sepuluh isun aran muidin ing samareke masa kita dari para sebabna isunan datang kau kosong maris bener ing dina ingin dalam hijrah Nabi kang sinari mangatusan sawas-wasa waktu iku watane Syekh Muhyiddin kang menengge kawan dosa ini si Abdullah pada nabdalak kesanana ing sawiji kalan ingkang sangat serena Qur'an maka wong iku assalamualaikum ya bibi Abdul Qadir tuan kang luwih bahagia maka sun jawab salami waalaikumsalam kemucapan kang agung satunilah tuan parak saking isun parak saking tuan tuan uga melukun ingat kami sun lungguh akan sesama pun yang ngucapkan agung maka cukup jasade wang eka setelah panik lancanya semono kata sekali-kali dari mengucap ujung maring isun Abdul Qadir anak putih ngambak anawarui maka isun satu huni hambatan udani maka mengikur sebacana isun agama yakini lana satu isun ucapan isun nasayakti
Sekino paningala Tuhan manis sampun ngerpapan yang sepemaningamba sebab Tuhan ngerpapan yatine agak dan dia Tuhan mau kosoran sebenarnya kesebab Tuhan yang ngerpapan yatine agama yang ngapung sampun mangkanan muli wong kusut tinggal yang sudah cukup umat kita semua maka isun anon orang sawiji ketemu angin awe kau sungi kami sekamu tiap paling aman mungkin pengusi anjur ke Tuhan saya pemimpin sesama pun ingin makan cuma sawa singa bangsa maka sabun manusia perimariane ingin sun awesa sarap ketangan di sundena mungi lawan wong itu kagak mungkin kakulian-kulian kang bohong maka isun kau ingati orang samanya warung lagi isun ngaranan adung ada wong sawiji panggonan nisona takutung rabbani wa arifin khamadani Allah Sayyid